Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridha ta'ala barakati wa syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa bi karamati jami'ali ta'ala wa lama naubi salafuna sholihun wa ala kulli niyatin sholihatin la hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baiti ajmaina. Subhanallahi rahimanya nafi amin. Wasalaatu ruhi abi zurab rahadu syamdawi ahmad wa musyawarati murabbi ruhina Syekh Mahfud Safi, Syekh Ahmad Bali Adahlan, Syekh Ahmad Baidawi Jadati wa usulihim wa fawrin wa dhurriyyatihim wa li baiti majma'in wa ila arwahi jami'an baina madina akhwatina sayyidina simasayina jami'al qubur sujud walifil kutub alladhi ta'allamna usandam walifadal kitab sayyidina Abdullah Sakadir radhiyallahu anhu wa nafa'ana fi ulumiddina fi darain amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Fatihah sinamali. Mugi-mugi kula njenengan sedaya, anak putu kula panjenengan sedaya, khususipun kagem Pak Haji Kadafi, Bu Haji Kadafi lan sedaya keluarga besar sing beliau. Mugi-mugi sedaya karyan Allah tansah paring panjang umur kanthi ibadah, pun paring tetep iman Islam ihsan istiqomah ibadah, dipun dadosaken tiyang ingkang ahli ilmu, ahli amal, ahli ikhlas, ahli syukur, ahli taubat, ahli tawadhu, ahli tadarruk, ahli taqarrub dhateng Allah Subhanahu wa taala. Tansah paring kuatan kesehatan lahir batin. Dipun penyakit-penyakit lahir, penyakit batin. Tansah paringi sedaya, paringi barokah sedaya umur, barokah sedaya ilmu, barokah sedaya rezeki, barokah sedaya keluarga, barokah sedaya anak turun. Lan tansah sedaya keluputan maksiat dosa kula panjenengan sedaya tansah dipun ngapunten kalian Allah Subhanahu wa taala. Lan sawanci-wanci kula jenengan kapundhut dening Allah. Mugi-mugi kapundhut dalam keadaan husnul khatimah. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na fi ulumiddin fid dharain amin. Allahumma rzuqna hikmataka wansurna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma iftah lana futuhal arifin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Iku min jahlil muridi setengah saking bodhone murid. Ayu syi'a utayen to ngalahake sapa murid al adaba ing tata krama. Alane tata krama imma Allah ta'ala ana kalani sartani Gusti Allah ta'ala. Kali tirodi kaya dene melawani ngalahi ing atase Allah wa ta'ati tadbiri lan nandangi ngatur mahu sartane Allah wa tadarruri lan tampa mlarat bi ahkamihi lan pira-pira hukumi Gusti Allah al muklimati tur kang nglarakake lahu maring murid fi nafsihi ing dalem awak dhewe murid au ghairihi utawa liyane murid wa tasrihi lisanihi lan mertelake lisane murid bisyakwi kelawan wadul-wadul ilal khalqi maring makhluk. Sebelumnya mari kita puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala ya, atas semua nikmat, rahmat, hidayah dan maunah dari Allah sehingga kita dipertemukan lagi pada malam hari ini. Mudah-mudahan pertemuan ini membawa manfaat dan barokah. Allahumma amin. Sebagian dari kebodohan seorang murid, ya, kula jenengan niki murid, niku ayusi aminal adab. Ayusi al adab. Kula jenengan membuat akhlak yang tidak baik. Nggih. Jadi kita membuat akhlak yang tidak baik itu adalah kebodohan diri kita. Nggih. Orang melakukan perilaku yang tidak baik, ini semuanya tahu dan merasakan. Hati kecil kita tidak pernah berbohong dan tahu benar kalau kita itu salah. Cuman mengapa kita berusaha menutupi kesalahan kita? Lah, akhlak tidak baik itu imma ma'allah. Ada kalanya kita melakukan hal tidak baik. Cara wong niku nggawe elek niku ning Gusti Allah. Jadi kadang kita itu melakukan akhlak yang tidak baik, tapi ditujukan untuk Allah. Berusaha melawan Allah, berusaha tidak percaya dengan Allah. Kal i'tiradi alaihi. Kula jenengan berusaha melawan Allah. Artinya apa? Berusaha mengelak dari iradah Allah. Wa ta'ati tadbir. Kula jenengan sering mengedepankan dan mengharuskan apa yang menjadi aturan kita ini terjadi. Apa yang menjadi harapan kita harus berhasil. Padahal Allah tidak berkehendak. Jadi wa ta'ati tadbir. Tau penanan nek ngatur sampai harus mengikuti. Wa ma'at tadarruri wa tadarruri. Setelah aturan kita, harapan kita, tujuan kita, aturane awake dhewe iki gak kelaku. Nggih. Akhire tadarrur, nyalahno Gusti Allah. Nggih, nyalahno Gusti Allah. Sompama dhisik aku gak lahir yo gak ngene iki. Kan ngoten. Ngoten. Sampai menyalahkan. Omong ning mboke, "Mbok, mbok, nyapo aku lahir kok ngene sampeyan." Ngoten. Niki wa tadarrur bi ahkamihi al-mu'limati lahu li nafsihi fi nafsihi. Akhirnya kula jenengan menyalahkan Allah itu akan menyakitkan hati kita. Dengan apa? Dengan kita tidak pernah merasa tenang, ora tahu ayem. Wong ku lek wis nyalahno Gusti Allah gak tahu ayem. Hidupnya tidak pernah tenang. Karena orang ini merasa mampu mengatur Allah. Lah, bentuk kita tidak terima dengan Allah. Ini kalau hanya kita tidak terima sendiri, wis ora terima tapi menengahi, itu masih bagus, masih lumayan bagus. Tapi ada orang niku gak terima karo Gusti Allah, wadul-wadul kancane. Paham wadul-wadul iki? Omong ning kancane. Nggih. Bercerita tentang kegagalannya, bercerita tentang ketidakadilan Tuhan. Nggih. Umayudo Gusti Allah. Rono mayudo, rene mayudo. Nggih. Nih. Sampai teng riku bisyakwa ilal khalqi, siaran nggih ning makhluk. Nggih. Ojo rono sampean. Aku rono diapeki. Dan seterusnya. Nah. Yang pertama tadi nggih, kebodohan kita itu membuat akhlak yang tidak baik dengan Allah. Yang kedua, kebodohan kita membuat akhlak yang tidak baik kepada guru, kepada guru-guru kita. Bagaimana bentuknya kita? Tidak berbuat baik atau tidak berakhlakul karimah atau tidak bertata krama, bentuknya adalah i'tiradi alaihim. Nih. Wa adami qabuli isyaratihim. Kita tidak mengikuti petunjuk-petunjuk yang ditunjukkan oleh seorang guru. Nih. Kita berusaha melawan dari apa? Dari pengarahan seorang guru. Faqad qalu, sehingga ada ulama yang mengatakan uququl ustadina la taubatalahu. Orang yang berani kepada gurunya tidak ada tobat baginya. Gitu. Wa qala man qala li ustadi lima fa inna la yafluhu. Orang yang berbicara tidak santun kepada guru, orang ini tidak akan mendapatkan kabejan. Kabejan itu keuntungan. Niki Imam Qusyairi dawuhake tentang guru. Man sahaba syaikhan minas suyukh summa tarada alaihi biqalbi faqad naqada ahdu suhbah. Orang yang sudah punya ikatan batin dengan seorang guru dan dia akhirnya melawan, coro kasare ngomong berkhianat dengan gurunya, orang ini sedang menghancurkan perjanjian persahabatannya sendiri. Dan wajabat alaihi tobat, dan wajib tobat baginya. Dan apabila terjadi kegagalan dalam dirinya, dalam perjalanannya, maka yang menyebabkan kegagalan itu adalah putusnya hubungan antara murid dan guru. I'tiradun khamirun biqalbi, karena dia melawan dengan hatinya. Melawan pada siapa? Ala ba'dis suyuhi, pada sebagian guru-gurunya. Fa inna suyuha bimanzilati syufara'i lil muridina. Karena seorang guru ini sebagai orang yang diberi hak untuk memberi petunjuk kepada murid-muridnya. Pernah mboten kula jenengan merasa lari dari Allah? Pernah merasa mboten? Nggih. Lek lupa dengan Allah niku wis penggawean. Kan ngoten nggih. Lali karo Gusti Allah niku wis gampang, wis duduk hal yang aneh kan ngoten. Tapi lari dari Allah. Nggih. Mulane niki sering yang terjadi apa ketika kita lari dengan Allah? Bentuknya adalah ta'adid tadbir. Nggih. Kula jenengan nandani ngatur. Ngatur Gusti Allah. Lho ngatur teng ngene tadbir niku pripun? Kula jenengan awal ngaji riyin enten bab namine at-tadbir. Nggih, ngatur Gusti Allah. Tiyang ngatur Gusti Allah niku mboten krasa. Nggih. Mboten krasa. Rasane kaya ngatur awake dhewe. Nggih. Kok dikatakan ini ngatur Allah? Niki kula gambare ngeten. Jenengan pernah punya rencana? Pernah gak ada rencana? Pernah gak ada harapan? Tur harapan itu pernah terjadi? Jenengan duwe rencana dan rencana itu sukses nanti? Pernah nggih? Jenengan punya rencana dan rencana itu gagal. Nanti? Jenengan punya rencana dan rencana itu sukses. Nggih. Wah, rencananya itu begini, alhamdulillah sukses. Jenengan bersyukurnya kepada Allah atau merasa bangga dengan diri kita sendiri? Niki. Nah, niki tirot. Mimo ngene Gusti Allah. Wah, ini lek Saya nggak ada di sini, sudah acara ini gagal semua. Nah, gitu. Jenengan mari nolong wong, tolong kena kecelakaan, digotong, gawa mobil ke rumah sakit, dengan kecepatan tinggi. Akhirnya tertolong. Lek ki mau gak konangan aku bubuan. Nggih. Nggih betul. Siapa yang berjasa? Allah atau jenengan? Nah, ini namanya i'tirad aneh. Melawani Gusti Allah. Dan itu sering terjadi di dalam diri kita. Padahal itu rencana dan berhasil. Terus jenengan pernah punya rencana dan rencana itu gagal? Pernah. Dengan kegagalan itu jenengan matur nuwun atau nesu? Lah niki, kegagalan ini. Niki namanya tadarrur. Wis terrencana niku ditata wis tahun baru besok. Wah, kemarin malam Senin niku ditata. Bu, bikin ini, sesuk dolan rono. Wo bontrot sak ketunggalane. Marono tuwa nggone gak iso mlebu. Kelingi gak iso mlebu. Maju gak iso, mundur gak iso. Panas. Maidu Gusti Allah. Nggih. Dijak balik nu ngamuk. Pidato wae. Ini rencana gagal, sausi gagal niku ngamuk. Tadarrur. Cara direkam lu isin lho. Jadi dipoto ya. Nanti niki dan jenengan juga pernah punya harapan, punya cita-cita, dan cita-cita itu tidak terjadi, gagal, tidak sesuai. Niki. Kalau hanya diam sendiri itu masih lumayan bagus. Niki. Tapi teng riku wis gagal, maidu Gusti Allah, teng riku siar, nyeluk wartawan. Nyeluk wartawan. Kalah niku nyeluk wartawan. Kekalahan saya itu karena ini. Karena didolimi ini. Nggih. Wis gagal tadarrur namanya. Gawe kemelaratan. Nggih. Niki namanya ta'adid tadbir. Nggih, wa tadarrur. Nggih. Matur nuwun, yang terjadi apa? Al-mu'allamatu lahu fi nafsi. Dia akan menjadi orang yang sakit hati. Dan ketika sakit hati, yang lahir apa? Yang lahir adalah ghadab. Ghadab niku ngamuk neng jero hati. Asale keng pundi? Di dalam hati kita niki ada hariah, darah yang sifatnya panas. Dan ketika itu ghadab ada di hati, darah itu terbakar. Dan ketika darah itu terbakar, akan membakar semua darah yang ada di dalam hati. Dan akhirnya darah ini memompa ke seluruh anggota badan. Pertama naik tenggene wajah. Wong ngamuk niku mesti mripate abang. Nggih, krana napa niku getih niki kobong punan. Matur-matur wajah niki dadi abang. Setelah wajah niki dadi abang, nggih, niki memompa lagi ke tangan. Tangan niku gemeter. Terus semua anggota badan niku gemeter. Pengaruh apa? Dari ghadab niki. Mu'allamatu lahu fi nafsi. Lah terus lek ghadab niki piye carane nambani? Kan ngoten. Pun ngamuk temen niki nggih mboten? Pun ngamuk temen. Pun ngamuk temen niku. Dan ketika itu sudah masuk ke saraf mata, orang itu kalau mengamuk, ghadabnya kuat, orang ini akan melihat lawannya itu menjadi kecil. Lawane niku dadi cilik. Mulane wong ngamuk niku karo sapa wani. Bocah iku cuma sak menten. Sing diamuk niku Mike Tyson. Nggih. Nggih jajane dijotos sepisan bar. Tapi nantang, ayo lek wani rene. Rene adep ana aku, siji lawan siji. Nggih mboten. Kadang wis tuwa niku, wis mlaku mun kangelan. Kapan ngamuk koyok-koyok ape njunjung gunung. Nggih. Napa kok kados ngoten? Saking niki. Hararatil qalbi, panase ati munggah. Nggih. Ngoten gemeter ngeten. Tiyang nggih. Nyekel ngeten. Nggih. Napa? Niku saking pun mboten kuat menahan. Nah, nate ngamuk to jenengan? Nggih mboten. Nah, nggih, ngoten. Sombong parang niku pun mboten ketinggal. Tidak pernah memperdulikan bahaya dan tidak pernah memberikan madarat. Wonten gelas lu gak nyapa-nyapa dibanting. Nggih mboten. Sembarang kok. Nggih, meja niku diangkat dibanting. Mengapa? Niki panase ati. Ketika terjadi panase ati niki, Imam Ghazali nek dawuh nggih, teng kitab Ihya niku nderek dawuh salafus saleh riyin, ketika ngamuk terjadi ngamuk sing kuat ning jero atimu. Kapan sira ngadeg lungguh. Lek sampean ngadeg lungguh. Nggih. Lek kapan sampean lungguh ngamuk nesu dalam keadaan duduk, ngletak, ngletak. Nggih. Lek ngamuke dalam keadaan ngletak, murep, murep. Nggih. Murep panggah ngamuk mlayu ning jeding wudu. Wudu kok panggah ngamuk nyemplung ning jero jeding kungkum. Kungkum kok panggah ngamuk nggih diombe mawon banyune jeding. Wis tak kum lho seluruh kok panggah ngamuk. Iki terus kepiye? Nggih, wis diombe banyune jeding. Wis kelempoken gak kuat ngamuk. Nggih. Jadi ngoten. Beda kali kula jenengan. Kula jenengan lek nesu dalam keadaan ngletak lungguh. Lungguh nesu ngadeg. Ngadeg nesu ngampleng. Ngoten. Kan ngoten. Niku pun beda. Ngoten. Coba lek nesu lungguh. Lek pengen ngomong aja ngomong. Biasanya kula jenengan nesu kan pol nih ngomong. Nah, terus resep sing selanjutnya niku ketika ghadab tahan itu ghadab di dalam hati. Sawuse ditahan sembuhkan. Lek nesu ning jerone ati empet aja ditokne, nisbate lungguh aja digawe ngadeg, nisbate pengin ngomong ya aja ngomong. Pengen melangkah ya aja melangkah, dicekel sikil iki. Ndek ning ngeten. Tangan aja wis dindek ning ngeten. Nah, niki ken lek ditahan kudu terus ditambani. Nggih. Lek ditahan mboten ditambani nglahirne penyakit anyar. Namine hikdun, unek-unek Allah. Jadi hikdun niku rasa dendam yang ada di hati ini karena ghadab yang tertahan di dalam hati dan tidak disembuhkan. Nggih. Mulane iso ngempet nesu wakadzimil ghaidh. Ngempet nesu niku kudu ditambani. Lek ngempet nesu niku mboten ditambani, niki menimbulkan penyakit baru. Balas dendam. Lek wis hikdun unek-unek Allah akan lahir banyak sekali penyakit. Timbul dengki, timbul ghibah ngerasani, timbul neh fitnah, sampai timbul dorbun, sampai timbul qatlun. Nggih. Teng riku dilokne gak mandi. Difitnah gak mandi. Nggih. Dikampleng gak mandi. Akhirnya harus dibunuh. Mengapa terjadi pembunuhan? Ini dari ghadab yang ditahan di dalam hati tapi tidak disebutkan. Bahayanya sampai itu. Sampai tego mateni ibuke, tego mateni bapake, tego mateni dulur kandunge, tego mateni bojone. Anak tego mateni ning ngene kakange, anak tego mateni ning ngene wong tuane. Mengapa? Dari ghadab yang ditahan tapi tidak disembuhkan. Mulane kula jenengan nggih sering ngempet nesu napa mboten? Lek saged nyembuhkan, disembuhkan. Lek gak iso disembuhkan, nesune diterusno sik, tapi ojo nemen-nemen. Ngoten. Lho niku bahaya. Memang kadhimil ghaidh, ngempet serengen bahasane, menahan emosi, tapi harus disembuhkan. Ketika ini sembuh, timbul sifat baru lagi namanya al-hilmu, aris. Aris niku sobar sing banget. Sangat sabar. Nggih, niku tambahane. Nek dadi ghadab ditahan, jangan diteruskan, tapi disembuhkan. Akhirnya disadari, nyadari banget. Ya wis gak apa-apa, iki tere bagi aku. Ngene iki wis gak apa-apa. Nggih. Masih aku dilolokno gak apa-apa. Tak terima. Nggih. Pun cekap semanten nggih. Amma ma'abadin nas wallahu a'lam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Cekap semanten saya kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.